Yaye Ramaya Dewi Kramaya yake kudu ngene. Ora keri aku go bakal Dewi Krama Kakang. Wah, ayo iki gulung-gulung tanah Jawa. Ha. Mangsa mangga pulya. Sigra Dewi Krama Jara Maya jelek dadi 7 gunung gedene. Wah. Woi. Buat kono. Wah. Woi. Amit-amit jabang bayi. Ae makhluk apa? Aduh. Wah, kena tatamani pusaka. Mangsa mangga kulya. Wah, dalah. Kok Prabu, kok Prabu? Yai Prabu kepiye, Yai? Mangungkung kanduhan rimang lorelena sampokati Yayi Kresna nyandhet apa kang dadi lekasku ana apa Yayi? Kok Prabu menawi panjenengan lajengaken menika ngibarat rebut balung tanpa isi tegesipun menika canes ingkang kita tuju lamun ta Kaka Prabu ungguling yuda ya oleh apa ning umpamane nganti kasorane yuda apa ora bakal ngisini-sini wae dalah bener kadamu Yayi banjur kepriye Yayi monggo ing kalenggan menika tumulinggal nekuk margi ora sah ngladeni bacingah ingkang bakal gawe ontran-ontran rusak ing tlatah Jawa. Mangke kepara wonten kangge ngrenggalani titah ingkang murang tata asa gawe rusak wonten ing tlatah Jawa. Wae lah dalah iya bener kadamu aku manut kok dadi kandhane Kyai Kresna. Tumul kalenggan iki Kaka Prabu monggo daya-daya tumuju wonten Karang Kadempel.
Pun Kakang tak numpak Kyai Puspadenta. Kyai tinggal Nitya Rata Yan Koko Prabu.